adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kene. Terus ken apa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo senengane kok. Apa sedeng nek kula ten mriku? Sedeng ampok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya nembang Mbak Tati. Nggih, enten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu iki diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi ya. Nggih. Sesideman oh langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Caping gunung apa iso Elisa? Oh, saged. Oh, caping gunung, caping Tegal iso niku. Iya. Ngono ya, Mak. Niku saged. Ya. Sugeng dalu Pak Bupati. Oh, sugeng dalu Mbak Elisa. Kowe anggere kowe le omong kleru, ak gecek sirahmu kowe sa. Iki bupati. Poten. Aku sering nonton nang YouTube lho Mbak Elisa. Oh nggih. Heeh. Nggih kula nggih mboten ngertos e kon niku. Omah sampean ngendi? Lambelu. Hah? Lambelu, Pak. Ngendi Ngambelu Pak Seno? Lambelu. Ngambelu, Pak. Nun Ngambelu ngendi? Lambelu. Sulawesi mriko. Sulawesi karo toli-toli. Nggih, karo toli-toli. Oh, omahe mlebu no. Mlebu. Nggih. Nggih. Kok iso teko kene numpak apa iki? Numpak bis. Numpak bis. Nggih, kalih rombongane Pak Seno. Wah, rombongan Pak Seno. Nggih. Sampeyan jereke blasteran apa bener ya? Blasteran. Blasteran. Nggih, kula wedhus kali gembel. Oh. Lemungel Pak Seno niku. Ora sembrono lho, Sa. Aku kowe omong ngono kuwi aku wis ngampet tambegan terus lho. Mboten. Ya. Luar biasa malam hari ini Mbak Elisa dengan Pak Seno menghibur rakyat Blitar. Blitar ya. Senang sekali karena Blitar ini tempat banyak sejarah ya. Oh iya, Pak banyak Bupati. candinya. Banyak candi, prasasti. Prasasti, ya. Bahkan sejarah sejarah Kabupaten Blitar aja macam-macam. Ada yang bilang dari yang Kili Suci itu juga ada, Iya, atau cerita ada. yang mengusir orang Tartar juga ada. Iya, kemarin Tapi tuh ya. festival Panji itu Festival luar biasa. Panji ya. Iya, bagus. Belum tuh. lama dirayakan di sini juga ya. Termasuk ludruk ketopraknya itu kemarin ya lakonnya Panji. Lakonnya Panji. Iya, bagus itu. Pak Bupati ikut main juga. Main. Oh, terus iki ne apa iki nek iki jenenge? Dirian. Oh, Apa? Ya. takon tak sanggo mek aku isin. Apa jenengane? Pasuryan. Pasuryan dicoret-coret gitu. Ora apa-apa, raine bupati ya ora apa-apa. Raine bupati ya ora apa-apa. Pasuryanipun, Pasuryanipun. Tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Wes, bengi iki raine bupati ya. Bote. Kula mau tanya dulu sama Pak Galang. Pasuryan. Brewok. Dikasih brewok. Brewok. Oh, gatel kabeh. Gatel. Gatel kabeh. Oh, mau digaruk-garuk dulu juga nanti ya. Apa kuwi? Digaruk-garuk kalau gatel. Dikukur nek Jawa. Dikurkur Pak Bupati. Dikukur. Nek gatel dikukur. Ya, kalau gatel dikurkur. Pak Bupati, Nggih. sampean mengke nek cocok saged dados bintang tamu kali Elisa lho, Pak. Wah, niki. Lah Mbak Alisa dibayar, Bupati bayar malah. Senang sekali ini di Penataran. Besok Penataran, mengadakan kirap ya, muter ya. Nanti sering-sering datang ke Blitar ya. Mau, soalnya aku juga belajar tentang Blitar nggak ada habisnya. Itu ngomongin tahun ya banyak, ngomongin tempat prasasti juga banyak. Dasku, ngomong ke koyo ngono dasku buyar Pak. Biasanya aku cerdas ngapal kira apal-apal aku. Saking akeh sejarah Blitar Pak. Saking banyaknya cerita tentang Blitar. Iya. Ya. Sing sampean ruy apa? Yang saya tahu ya ini akhirnya yang diambil tanggal 5 Agustus Jawa. Aduh, iki angel tenan iki. Sing dipendhet wonten tanggal kang 5 Agustus. 5 Agustus 1324. Oh iya. Yo kira-kira rada bener ya, rada bener. Nuwun sewu lho Pak Bupati. Nggih. Nuwun sewu, kula sing nyuwunaken ngapunten nek wonten kalimat sing mboten sae. Kok nganggo bahasa Indonesia wae ben lelen.
Wong Blitar iki piyai budaya, piyai Jawa. Jawa. Ah. Nggih niku tanggal 1324. Niku sebabe dulu dapat saking prasasti Blitar niku. Iki jane iki ora Sulawesi Pul ya. Enek turunan apa neh to Pak Seno niki? Niki enten turunan gembel, Pak. Oh gembel. Cetenan boten kula niku gedang kalih pari, Nogosari, manis dan enak. Oh, Yeah, Nogosari. enak dipandang kaya Nogosari. Oh. Dadi iki blasteran gedang karo padi. Oh. Piye maksudmu? Ketang karo Kowe engko anggere Pak Bupati pusing. Gedang karo pari. gedang karo pari. Ya iki dadine Nogosarine. Oh, no. Maksudnya Mbak Lisa itu blasteran, ngeten Pak. Blasteran apa Pak Seno? Wah kula mboten dong niku mang takoni dhewe Pak. Kok niku nek tak takoni ngayale ra jamak-jamak. Bolak-balik endi sing kluthuk karo kepok. Kelutuk karo kepok. Kaya gedang. Ah iya jare gedang. Gedang. Nggih. Nggih niku Pak. Camping gunung ya? Oke. Iso. Duet. Iya. Iso sampean. Yo sakit no nek Aku boten sing gak sakit. iso sampean marai aku. Oh nggih, Pak Bupati nempang. Nyekar. Nyekar. Apa nyekar apa Pak Wandono? Nyekar. Nggih nyekar. Saben bengi. Apa kowe? Apa kuwi? Saben bengi. Saben bengi nyawang saben bengi. konang. Aku sempat salah ya ngomongnya. Rasa dikek bawa ndak usah. Oh betul langsung nggih. Langsung. Oh siap. Langsung yang celuk Pak Bupati apa saya? Apa kita berdua bersama-sama? Oh, Pak Bupati ora usah kowe sing bawa, buktikan ke Pak Bupati nek kowe iso camping gunung. Aku lho bawa. Kowe sing bawa lah, kowe Oke. ngapa nyambut gawe apa? Lah Pak Bupati ngejak langsungan ya aku sing. Pak Bupati ra ora nganggo bawa. Mengko kowe sing bawa, Pak Oh, Bupati sing iya. nyekar ra nganggo bawa. Oh, oke siap. Ah, ra apa-apa. Apa Pak? Dijengkeleng nggih. Saben bengi nyawa Pinter tenan no, jenglengane. Nggih, Pak. yen memajang mung karo janur kuning Luar biasa, tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Terima kasih Pak Bupati, tepuk tangan juga untuk Kota Blitar yang luar biasa. Bapak Kabupaten Blitar. Lah, Kowe biasane nek ora karo Pak Bupati mesti gunanya apa tepuk tangan ngono kuwi ayo biasane. iya iya. Lah, engko diseneni karo kowe Pak Eke. Engko aku diseneni. Sing sopan. Sebenarnya daripada tepuk tangan itu lebih berguna saweran Pak Bupati. Saweran. Iya. Kok ngerti saweran loh? Aku iki ora ngelokke ning nembung nek kuwi. Carane ngono. Lah wong Sulawesi kok ngerti saweran lho. Nggih niku rada pekok Pak niku. Kembang wae metu Yo. Pak Seno. Terus pundi, Pak? Sanel dawuh kok Elisa pekok niku napa to? Napa? Pekok. Niku dong mboten niku pekok ora. Buat kula mboten pekok, Pak. Kula gendeng. Gendeng.
Dendeng apa kuwi? Gendeng, kula gendeng. Dendeng apa kuwi? Gendeng. Oh, Karepe gendeng. oh gendeng. Nggih. Niki mboten pekok ning gendeng. Oh, Mbak Lisa gendeng ngono. Gendeng. Iya. Gendeng ki apa, Sa? Cantik. Kula gendeng sangit, Pak. Cantik sangat. Nggih. Ora. Kula mboten cantik, Pak. Oh gendeng kok. Lah yo gendeng ki cantik ke. Seleh. Gendeng banget, nggih. Pacitan Panas. panas udan panas udan panas aling-aling ceping gunung. Ya kanca-kanca, ya. Misowa saping gunung. Ya. Nadyan wadon sarta lanang. Inumane. Bupati mau coba yang terakhir inumane Bang Banyu Bening. Wis sampean lah. Ya siap. Inumane banyu bening. Oke, mari Pak Bupati kita menyanyi bersama. Zaman berjuang jor kelingan yen tak openi saiki ana nganti jarine wis keturutan sing digadang yen nate janji saiki apa neng gunung kacadongi seko yen mendung kasih capek Biasa Pak Bupati bisa juga capek gunungnya. Oh, Pak Bupati Duetnya yo. keren kan kita berdua. Kompak. Pak Bupati ki ora meng nembang, ludruk kowe pinter. Luar biasa. Truk Jangan Pak, nanti kasihan yang jadi seniman. Nanti kita dapat duitnya gimana kalau Pak Bupati Iya. pinter Yang ngetoprak. jelas takut honornya itu. Honornya tinggi sekali. Iya. Ya. Ya, enggak.
syukur bisa nyawa gunung desa ati rejo ora ilang Kelas. zaman berjuang Saiki apa lali ning gunung tak jagungi sekolah yen aku kasih sampai gunung syukur bisa gunung desa ora ilang tepuk tangan lagi untuk Mbak Alisa. Iya, sama-sama Pak. Senang Terima sekali kasih. bisa berduet. Iya. Wah, Ribut, enak Mbak. sekali, Mbak. Pripun? Enak. Enak Pak. Langsung cocok nih. Cocok ya Pak? Oh, Padahal kalau terasa dos pundi kalau Pripun? pokok napa? Gendeng. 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 Iya, gendeng itu cantik, pintar, Cantik. cerdas itu Jadi Mbak Alisa mewakili gendeng. semuanya. Iya. Niki awon-awon S2 lho Pak, psikologi. S2 psikologi. Iya. Luar biasa itu. Pak Bupati juga Iya. MM ya, magister manajemen ya. Iya. Wah, cocok kita berarti ya. Iya. Nanti saya yang ngurusi kejiwaan, Pak Bupati duitnya. Wah. Wes. Pun Pak Seno niki ditutupne wis ilang bupatine kok. Malah jadi penyanyi kok. Wis repot niki. Nggih, Pak. Semuanya itu untuk masyarakat Kabupaten Blitar yang sangat saya cintai. Luar biasa. Merdeka. Merdeka. Aduh, Dapat sangu. Makasih ya Pak. Makasih ya Pak Ya. Bupati. Jangan kapok-kapok ya Pak. Ya. Nanti nyanyi lagi ya Pak. Kapan? Nanti lagi. Iya. Iya. Seneng aku. Iya. Seneng aku juga seneng jelas. seneng kowe entuk duit kok. Iya. Iya. Matur suwun nggih, sembah nuwun Pak Bupati. Iya. Matur sembah nuwun nggih Pak Bupati. Sek kowe kok kon njur duwe prok iki ngopo? Hal iki wes berhasil aku. Loh, aku Mendapatkan penghasilan. gaweanmu urung rampung ya. Oh iki wes rampung iki, tinggal Bali. Boten Pak, nggih nggih. Ya, sing meneng sih. Kowe mau kan urung iso sempat ngaturake tentang Blitar. Kowe mau Ya. kan sinau tentang Blitar. Iya, ngono ya, Iya. Mak. Sinau ning dasku ngantek pusing Pak. Cara CPU prosesore wis melambat aku. Saking banyaknya, yaitu tentang sejarah ini tuh terlalu banyak. Nanti yang dipelajari bisa berbagai kerajaan, Singosari ada, Majapahit, sing sadurunge ya ono. Yo diapalke sajejeran yo mumet dasku jeblok. Oh, ya ora Soalnya apa-apa, pancen sing tak ajab ki ndasmu jeblok.
Iya. Ya, tapi aku sedikit tahu yang jelas yang digunakan akhirnya tanggal 5 Agustus tahun 1300 kalih 44 wau. Heeh. Wis ben mengke wae. Itu karena sudah dirumuskan bersama berdasarkan peninggalan-peninggalan yang ada, candi-candi, prasasti. Tuh, jadi waktu Majapahit itu sedang chaos atau ada gayane chaos. Ra ngerti to chaos? Hah? Chaos. Lagi ngerti ada. Wae, Apa? Asing dinggo awake dhewe iki ra chaos to, lengan panjang, lengan pendek. Kaos kuwi t-shirt. Kaos, Nek chaos itu ada apa sih kayak apa ya, boom gitu loh, kayak konflik yo chaos. Jadi waktu itu kan diserang sama namanya ada Kuti sama Sengkuni ya kalau nggak salah. Iya diwaca ya, nek sing sempet maca diwaca ya, ben cerdas. Iki senengane ngono kuwi lho. Iki sing penontonnya cerdas kabeh kok dadak ajari cerdas. Ya kuwi akhirnya dia kan dibantu sama Patih Gajah Mada dan pasukan Bayangkara, dia sembunyi di tempat penduduk namanya Bedander opo-opo ngono Bedander. Akhirnya karena itu dia bisa dilindungi di situ, penduduknya baik, berhasil meringkus musuh dan dia bisa berhasil ditangkap. Nah, terus dikasih prasasti Blitar itu, akhirnya ketemu deh tanggalnya. Iya. 5 Agustus. Iya, ngono kuwi ta critane. Halah mung yo ora ono duite. Mikir ya, Pak. Hah? Mikir. Wis diparingi Pak Bupati ya. Wis sesuk ya wis tak paringi, rasane ora ono duite. Kok ndak dikira komersil. Nggih, boten saestu. Apa? Saestu. Ya, ini memang benar-benar aku suka, soalnya emang kalau orang mau berbudaya kan emang harus sepakat kalau dilakukan bersama-sama, akhirnya nggak perlu dipelajari karena itu sudah dibudayakan, melekat dengan sendirinya, Pak. Kayak dengan melakukan ritual itu, besok kan lama-lama udah pada ngerti sendiri yang dilakukan dengan ritual itu. 1900 piro mau? 1700 piro mau? 324. Jadi wis 695 tahun. Jawane mau lho. Heh? Jawane mau. 1300 kalih 44. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke, kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11 Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. 13 lewas. 13 Patang gelas ki modar wisan. 14 15 gangsal welas. Terus 16 17 18 19 kalih doso belas. Kalih dosane ra satokne 11. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kalih dosa nek Jawa ngono kuwi. Kalih dosa tok. Heeh, kalih dosa. Kalih dosa selikur. Jine ning endi? Ayo kuwi pokoke selikur ki wis melu siji. Jine ilang. Wis aku ndak mah suntik aku kok. Selikur, loro likur, telu likur, patang likur. Terus 25. Selawe. Ya bar patang likur kok. Ya 25. Bahasane Jawa selawe. Terus 25 ora melu. Pira? 25 ora melu. Ora melu, lagi masuk angin. Oh ya, 6 likur, 7 likur, 8 likur, 9 likur, 30 likur. 30 likur wis mudarosa wis. Nganti mumet aku ngajari angka ket biyen ra tau iso bener lho no. Iya. Nek nembang mongko ya iso pas dek iki mbok kok ilate cawang sajae. Cawang ki piye? Cawang kaya kadal kae. Aku padake kadal. Nesu malah aku dari kadal. Ya, Mbak Elisa lenggah sik engko diteruske. Ya. Saiki ngaturke pamundutan ana piyai sing padha nyuwun lagu no. Apa? Iki saking kula Kocak Grup Poluan Pandemen Ringgit Purwo badhe nyuwun sekar pamer bojo kaliyan liwung. Matur sembah nuwun mugi-mugi sukses selalu kagem jenengan lan rombongan dan selalu jaya. Salam hormat saking kula pimpinan Kocak Grup Bawor CS. Oh iya. Nggo diaturake Mak
Ngapunten Pak Bucange nyuwun tembang rengu kalian sesideman matur sembah nuwun. Ya. Mau wis nyuwun dipalilah karo sing ngarang sesideman. Wong tuaku Pak Sukron ya mau wis nyuwun pangestu. Matur sembah nuwun lan menika ugi kula nyuwun gending 1 Blitar, 2 Karangkates, 3 bilih wonten wekdal kula nyumbang tari beksan tayub saking penggemar budaya Jawa Ringgit Purwa. Nah, apa? Iki ya ana artis YouTube lho, Nak. Sapa? Mbak Dek Lintang Kairo. Wah, Lintang Kairo daleme saka Blitar kene. Mau wis nemoni karo awake dhewe, ya piyaine cek cilik, ya ngono ya. Ya iki wis kerep main nang nggon wayang-wayang. Dek pengen banget bengi iki melu rakitang nyumbang tetembangan. Oh ya, Mbak Lintang Kairo. Piyaine pundi mau wis ketemu karo aku kok wis dandan barang. Ya, ning ora dandan Jawa, dandan nganggo biasa. Piyaine nanti, Mak. Aku dhewe ora ngerti kok kaya ora malah ora ketok. Ya, diaturi tindak panggung. Mbak Lintang Kairo wonten pundi? Ah, nene. Mriki, Mas. Nanu, Mbak kok mandi Mas. Monggo, wah iki cilik-cilik cabi rawit iki. Ya. Iki ya lumayan viral ning YouTube nok ya Mbak Lintang Kairo. Ya. Mbak Lintang Kairo Ya, mriki monggo. Aduh. Males. Ya, sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Ki. Nggih. Kelas pinten jenengan niku? Kula badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas gangsal. Nggih. SD pundi? SDN Karangdinaya. Oh, SD. Kebong 2 nggih. Nggih. Wah, jan pinter iki. Aku malah kerep nonton nang YouTube deh iki malah. Monggo, Mbak, panjenengan badhe nyekar menapa? Wah. Niki melatih rinonce nggih. Napa? Melatih rinonce. Nggih, monggo. Ya. Kaya cilik-cilikane Elisa iki malah ya. Oh ya persis ya, Mak. Iya. Monggo dipun bawani mboten? Nggih. Oh nggih, kaya cobi. Ya, iki ya bibit iki, Mak. Ya piyai bocah-bocah semene iki nek ra dopeni oh eman-eman kok. Ya, monggo Mbak Lintang Kairo. Nggih. Kang Suarane ya, Mak. Bocah semono wis galik-galik. Rena. wangi among dadi impen. Adeh. Pepuntone pantes tiga sing ngajari sapa nok sampean niku? Nggih, rumiyin bapak kalih ibu. Oh, bapake nggih seniman. Mboten. Oh lho. Nggih. Ibuke sinden. Mboten. Nggih. Sampean niku bibit unggul tenan sampean. Bibit unggul tahan mereng iki no. Iya. Iya, pancen. Di nganu nggih, Mbak, di gula wentah nggih sing apik nggih. Sesuk nek wis gedhe aja gampang kegiwang karo musik-musik modern. Jawa niku apik banget. Nggih. Ya, Mak. Oh, bapake dadi seniman to? Mboten. Lah kok iso ngajari? Nggih, saged sekedhik-sekedhik. Oh, bapake iso sithik-sithik sampean iso akeh ngonten malah.
Tapi sakniki ingkang ngajari Bapak Ki Gedhog Siswantara. Bapak Ki Gedhog Siswantara. Gedhog? Ki Gedhog Siswantara. Oh, Gedhog Nggih, Siswantara. dalang saking Pelemahan Kediri. Oh, nggih. Wah, nggih syukur. Iya. Aduh. Anakku semene luwih gedhe saka iki wis ora ngerti basa Jawa no. Anakmu. Nek ngundang mbokne, Mama. Wah, monggo wis tak wulang Bu lho, mesti ora gelem Mama. Nek ana tamu ya malah elek le nyeluk, "Ma, tamu, Ma, tamu." Matamu genti kuwi. Heeh. Masane modern ki kadang kala malah elek lho. Iya, tenan. Apa, Mama, wah karena tamu dok kula nuwun, "Ma, tamu." Wah, tanggane krungu malah wirang. Iya. Kalau bocah cilik iso ngunak-unakke mbokne matamu. Heeh. Terus nak mangga. Sing kok wis eneng ya. Manis Enak. ingkang mawe wuyo Cah semene wis laris dadi bintang tamu. Mau bengi nderek Mas Kangkong nggih. nggih. Nah, sesuk nek mbok menawa insyaallah ngantos Jogja mangke Amin. kalih Pak Sino Nggih. nggih. Iso nderek Mas Rudi Gareng mboten? Kapan niku? Lho, kok kapan niku? Sampeyan niku sok nderek Mas Rudi Gareng Nggih nate teng desa kula. Oh, nggih. Ya. Nggih. Biayine ya ora rawuh iki. Lah iya ora rawuh tak ancam pisan. Mas Rene lho. Iya mending. Ya wis lenggah nang kono. Aku tekan kono rekane arep seneng Mas diceritani sedih banget. Ya wis ora apa-apa. Iya. Monggo Mbak dilajengke. Nggih. Lakae wos mrene nyang terus Jos, yes. Wah, iki sesuk tenan iki ya. Iso goleke pangan sapa-sapa tenan kok. Iya. nggih. Nggih. Diupakara suarane nggih, Mbak. Nggih. Ora kokean mangan es. Iya. Nggih. Es niku teng tenggorokan niku bare gampang rusak. Nggih. Heeh. Kalih disudole pepanas, nggih. Nggih. Awake ireng banget ngene niku. Iya. Men ketok kuning, cantik, nek cantik mengke suarane apik, pasuryane cantik. Wah, sampeyan niku wis ditejak dalang wonten. Ya, Dik, melu aku, nek purun sementen tak menyang. Lho, penak mawon. Iya. Nggih. Ning aja komersil. Iya. Pokoke nggih kudu empan nggawa papan. Iya. Bentar, terus Mbak, monggo. Iki pasanganku mabarku kanggo sumandhen saya tresno
nggih. Ya. Neno iki pasanganku mabar kudu sumangge Sinten asmane, Mbak? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Nggih. Engko tak sangoni engko. Kula nek karo cah cilik nembang niku ati kula sok ternyuh dadi keloro-lorone lho, Mbak. Regane seni niku nek ora niki ditambani. Oh, nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Pinter nggih. Ampun ditinggalke budaya Jawa nggih, nembang sing luwih pinter melih. Sinau terus tembang-tembang disinau kabeh, mengke sampean bakal dadi wong kondang pun kula dongake pun. Ya, ngono ya nggih. Nggih pun. Wah, cah cilik wile matur nuwun iso kaya ngono. Nah, salim nggih. Niku arepa gedhe luwih goblok saking sampean. Tenan kok. Ndak ndok wong radong doan. Ya, wis do seneng ibu-ibu Waranggono niku nggih seneng nggih. Ampun salaman resik pinggir dhewe. Oh nggih, salim kali Pak Seno nggih. Wah, jan. Ya, merocah semene nembangi malah aku ket mau atiku keloro-loro dadi groyok suarane no. Ya saking pintere ya Mak. Pas karo irama tur ya cengkoke ya wis ana. Lah iki lho sing angel. Ya, nek perkara kulit ki wis satok penging bocahe pepanas ya men karan cah semono kuwi isih seneng dolan. Ora satok penging pepanas ben dolan ben mekar pikirane. Lah iya, tur saiki wis kurang piye. Besok bocah kuwi nek kepengin kulite kuning mlebu salone wis dilulure wis kuning kok no. Iya. Wis iso apik, wis iso putih kae kulite. Ya, saiki wis ora kurang. Ngono ya Mak. Iya, apa-apa wis canggih. Wong nambani penyakit iki saiki wis canggih. Ya, pancen ya bener ora kaya mbiyen. Biyen wong lara ki anggere dinguk ming bukake jendela. Men isis apa buka jendelane ya. Ya nek ora ngono ya tak terke idu. Ah ya silakan. Ya pancen Ngono nek dipiye njaluk apa? Nangka apa? Ngono kuwi. Ming ditareni panganan terus ya nek saiki wis iso disuntikke wis mari kabeh. Ya. Ayo gendi diaturake. Yo ki tak ngaturke Mbak Tatin Lestari Handayani ki saka Kulon Progo no. Ya ben jumeneng ya. Saka sing cilik idik-idik saiki golek sing koban Vespa iki no. Ya.
gedene ora jamak iya. Nah, ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Ah, jan Mbak Tatin ya. Awake ya saya lemu. Nggih. Sowan wonten Blitar menika Mbak Tatin. Nggih, Pak. Awake kesrengi. Dan ki napa ngomong napa? Sowan nang Blitar. Nggih, niki adem banget mriki, Pak, nggih. Apa? Adem. Adem apa aku ora ngrasake adem kok. Kula adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kene? Terus ken apa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo senengane kok ora. Sedeng nek kula ten mriku. Sedeng ambok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya, nembang Mbak Tati. Nggih, enten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi ya. Nggih. Sesideman po langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Nggih, bawa? Nganggo. Nggih. Mengke Nanti do apal nek kowe iki nganti kene we apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Niku nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe iki sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ini nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku dudan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana bledek mak duar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing udah rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke nek ana wong ngomong dadi ora ketok nek budhe. Nggih. Wong jane iki ngomong gigi. Ngono ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter mak duar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Awang wis jane ngono iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho, Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Niki muni jelas tekne wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae. Ya, dibawani. Wiwitane Suarane ya cantas ya, Nak. Iya. Nana. Anderek sang peke priya bagus kang olah budaya Semania sing. Aja ngrespon aku to. Mboten entuk respon. Lah kula krungu e. Oh ayo cok. Ngono kuwi ngapa to? Mbok dikulinake iki ciri khasmu kuwi elik lho. Ngono kuwi. Iya. Gawa sinden kok nggawa cakil. Cakil kok ayu. Kok ngalem ndas sepur. Lah ya nek ora dalem dhewe sapa sing ngalem? Wong piyai semene iki ayu ki relatif. Piyai semene iki ana sing ndelok kowe ayu, ana sing ndelok kowe ayu ning gegeden. Ngono ya ana. Ayu ning awake kowe lengene sak kempol kowe. Iya ana, dadi aja sok rumangsa pede banget. Nggih niku meng menurut saya kan relatif gitu. Nek menurut jenengan ayu mboten? Ora. Ora? Ora. Aku ki nek wis kurina weruh ki jenuh. Weruh. Hah? Kurina weruh. Aku nek wis kurina weruh ki jenuh. Nggih niku weluh.
Weluh sapa ya weluh? Jenengan mau kok muni Kowe weruh. kandhani kupingmu selen kok muni. Kene muni weruh kok weluh ya. Lah mau ketake muni weluh. Aku kan mbok dinoeke to nek omong. Ah, Ngantur ta. Somong ro kowe iki. ngarepe mau ora jelas e. Lah aku ora omong kowe iki nek ana wong mbok dirungokke kok wae ngono kuwi apa? Oh nggih, mengke tak rungokke. Nggih. Senengane kok weruh kok weluh. Sawan menyang kota gedhe Bendera terus lelo slendang kuning kang saking wukir karyane Pak Sukron ya Pak Sukron Suwanda ngono ya Mak iya salah satu dalang idolaku lho. Oh iya toh. Mampir kok mboten ngajak. Hah? Atenah kokean wong. Iya. Lah napa? Ayo kowe nyugur rak ya kokean to wis. Oh disuguh berarti jenengan. Oh jelas ya. Nah niki sing sak bis mau kok mboten dipikirke. Ah sarep madang sakarepmu ora ya sakarepmu. Mbok ya semen, mbok mikir awake dhewe-dhewe. Oh gitu. Iya kok ya. Oke. Oke apa kaya ora ngerti watake wiyaga. Lah napa? Ku anggranu rampung terus nyodorke nota. Ya. Iya ya Mak. Iya, sarombongan ki paling ora entek 800 ki semangane enak kok dadi 2.400.000. Saiki mesti do nekat aku ya. Nggih wae do nanjake mumpung ora ana bose ngono. Ya wis ben apa-apa. Kudu arang-arang mangan iwak. Mau nggih maami Pak betul. Ya. Swara kurang permana ning wasis ngungrum Angungrum marang bendara angungrum marang bendara nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis ya mangga terus tresno yuk terus tresno sasideman iya iya becik mangga luwih becik patenan timbang lela lela liwat kincanging
penak banget. Wah, kagungane pepunden yo Pak Sukron paring ampil gamelan wayang. Ngono ya Mak. Iya. Wis tak ancam nek ora nggone kagungane Pak Sukron ya nggone dulurku lanang Mas Rudi Gareng. Ya wis pokoke tersedia nek ning Blitar kene iki akeh banget gamelan no. Tur apik-apik tur penak-penak. Ya terus. Urip ana kutha gedhe gawe tak tukoke masa isine apa wae Yo nyambut keslono. Yo. Suwun, aja kalah karo cah cilik mau lintang Kairo mau. Nggih. Kula Suaramu kurang bening kok ya. Iya. Nggih niki pun klerek-klereke. Nah, mulane dilongi le mangan-mangan sing mawa lenga. Ya. Contone ya oncor, kompor. Ya. Niki mboten panganan. Ya. Selenggah Mbak Tatin. Ya, iki didum-dum wektune. Ya, ngono ya Mak. Iya. Nek ora engko ndak ora kecunggah ngono. Yo ki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya Mbak Ayu Purwanestari ya diaturake sing nganggo kacamata kuwi no. Ya. Jane isih bocah jek enom iki ning wis nganggo kacamata ya. Mripate wis rusak ya. Nek maca barang wis ora ketok. Mula nganggo kacamata ning aku seprene ya trauma nganggo kacamata. Sebabe apa? Aku tau nganggo kacamata pembesar ngono kuwi men apa-apa ketok cetha, apa-apa ketok gedhe, bareng nguyuh melayu dhewe aku. Mergane wis kaget aku. Wah, apa iki aku? Kaya ana ula. Heeh. Iya. Monggo Mbak Ayu menika wonten langgam rengu. Ya, dipun aturaken. Ngono ya Mak. Iya. Mengko sing wis apal lagu Blitar mau sapa? Si Elisa karo Anting ya. Nggih. Nah, engko dikon nembang lagu Blitar. Ya. Ki ana sing nyuwun. Heeh. Alon-alon. Lah iya lah ora sempat latihan dhewe. Mula ya karo dingengreng nang ngebis mau. Ya, monggo. Langgam rengu. Langsung ngapa nggih
nggih bawa, Pak. Nganggo bawa kaya dinikmati to ya tetembangan kok. Nggih. Takon sik. Ya, wis kae wis. Nggih. Sindenmu jan gajih kabeh. Ha iki sok besar payu larang ki nok iki. Padake sapi wae. Ya, mangga. Mamanise marati Neno bacaane mong prasaja lelo gandes luwes tur sesuk tanggal 30 November sowan mrene meneh no. Oh iya, sini bali Dinas Pariwisata neng apa gedung apa mau? Jalan Kenari. Oh, kota. Jarine ngono mau fake. Oh iya, wis mula tak catet. Ha nek sesuk kuwi lakone Bagong Ngamuk no. Oh iya. Iya. Aku ki mbuh kok nganti ro wiyaga dunekke 3 sasi kok mengadol Bagong. Oh. Lah witekno njaluke kuwi terus sing nanggap. Ya. Rina wangi mantra tapan Montang manting tanjena lelo kang masira wong neno gampang temen hamba beda nggih matur sembah nuwun ya iki uga di streaming langsung nganggo channelku no saka Yogyakarta padha rawuh mrene channel Dalang Sena bengi iki channel Dalang Sena sing mirsani 9.000 pamirsa PWKS Live sing mirsani 5.600 pamirsa dadi totale 14.000 sak donya sing padha nonton pekeliran iki no wah iya monggo Mbak none sajake katon rengung anteng niku dene sampun sampo
Bebasan saupama kaya ngenteni pemandanging selangke Adine rantang-ranting layani jejubah lakasan kontrang Yo. Penone. Monggo. Sembah nuwun Mbak Ayu, ya sinden saka ngendi iki? Ya saka Kulon Progo. Mbak Ayu Kulon Progo, Mbak Tatin Kulon Progo. Pokoke Kulon Progo iki nyitak sinden-sinden jumbo. Ya. Khusus gede-gede ya, Mak. Khusus gede-gede. Ya. Pokoke ya aku matur karo sing padha nyuwun lagu ya, Nak. Ya. Gandeng wektune ya terbatas, mengko nek ana sing urung iso tak aturake nggon goro-goro. Ya. Ora dadi ngopo, Mak, mung mesti padha iso nampa penggalihe. Lah iya. Ayo Ting, genti kowe. Terakhir sinden luwuk. Heeh. Aduh. Lho. Iki lho. Wong kon ngadu kok malah aduh iki piye?
Yo. Nggih sugeng dalu Pakde, Bapak Ibu ingkang sampun tumplek-plek teng mriki. Iya, Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, Iya. kabagas warasan, kesehatan. Pokoke sing terbaik lah nggo masyarakat Blitar nggih Pakde. Ya wis rasa dodol jamu. Ya. Malah pidato ora. Ya. Ki ana sing nyuwun gerajakan Mbak Ayu dibawani ning bawane gelang alit wae kae. Ya. Sing blambiangan. Heeh, Mambiat Mayun. Ya. Monggo Mbak Anting. Saka ngendi iki? Iki saka Banyuwangi jarine no. Oh. Ini lek ku nemu ya ning perapatan Yojo kono. Oh. Ana wong barang kok suarane apik terus tak jak, terus tak dusi. Heeh. Ya bawane. Mambiat mayung Yo. Nek wonge kaya kendi. Ha iya. Ning suarane jan weh. Ya, karo dinikmati kok. Ya terus. Suarane gendeng belam biangan. Ayo rada geser larasan lho. Banyu modar iki kowe modar kowe. Kulon ka. Ah iki gamelane larase dhuwure Raja Mak ayo. Jajar ayo. Yo tekan nih. Suaramu elok, ning le nyekel mic. Dhuwur, Hah? dhuwur suarane. Iya, mau Pak Sukulon wis nganu kok ngendi kok araku. Larase dhuwur lho Mas, mboten napa-napa Pak. Mengke menek aku ya. Lor kidul alas angker. Ya. Kang kaliwat
Ya. Ojo takkan senang susah ngopo cah kuwi iki kabeh iki do ngematke suaramu kan iki lebono orang-orang iki apa iya Taman Sarino Swan Toro ya mangga yuk diaturke nak yuk
Bisik-bisik semayanan materi janji urip sir-siran anggi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran anggi gandengan gendeng asli Banyuwangian. Terima kasih Mbak Anting Lambangsih. Ya. Mbak Anting Lambangsih. Heeh. Karo aku wis matur ngarep ya, Nak. Ya. Kagem para sutresna budaya ringgit pura utamane sing padha lenggah ning kutha Blitar kene. Yen ana pamundutan lagu sing urung iso tak aturake mengko bakal tak aturake ning gara-gara. Ya. Mergo wektune engko ndak ngoyakno. Ya. Lakone ya kudu rampung, gojekane ya kudu kecekel, kabeh kudu komplit. Ya, yen ngono ayo tak dherekake mak ayo nggih. Tansah pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusa ping rasa jati ora kaya manjing wonten gumpit sanggar sangarup Nono Gandaka sapa nalika semanten plajaring Raden Narasoma medal saking wewengkon negari ing Mandaraka. Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta alah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrawati. Ingkang sekawit banget kepenak pangandikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal palakrama mongko aku durung seneng. Aku durung seneng nambut saning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Sinarasoma supaya enggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana suaraku utawa waturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama. Lah kok duka yayasinipe nganti mentala nundung kelawan aku. Ya. Apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Mboten teges kula badhe wantun kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrawati. Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh, kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapura-puruk lampah kula duka, mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng murbeng jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit.
sewu Raden. Paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbahipun Raden Narasoma. Wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama, bilih ngabdi kematian kedah saged hamboyong jengandika Raden kundur wonten negari Mandharaka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun negaken dhateng Rama, ing Rama menika sampun keladu yuswa. Sampun ngantos jengandika nilar negari Mandharaka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma. Kula nyuwun mahapunten. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelari rawang-wang iki ora pangling siwa patih kasinggihan mekaten Raden kula ngemrepeki dhateng jengandika Raden. Ana apa patih? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning siwa patih pribadi? Nyuwun mapunten. Raden Narasoma badhe tindak dhateng pundi? Apa patih wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pangendikane Kanjeng Rama mestine wae apa patih mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana ing negara Mandharaka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara Madras. Niatku ora bakal bali marang negara Mandharaka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara Mandharaka. Waduh. Menawi jenjengandika Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika punden kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pangendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho, ora lair batin kepiye? Tiyang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandharaka, tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kala wau. Menika kinarup pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batos anggenipun nundung jengandika Raden Narasoma. Siwa patih wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiyane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi kuwi sak pangendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar ngawur. Luwih-luwih Kanjeng Rama kuwi nalendra ingkang wis keladuk yuswa. Mestine wis tuwuk ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan lan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajibe dibeta nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung, aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Pangendikane Kanjeng Rama wis paring dawuh. Yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandharaka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong senthik. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kena njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negara Mandharaka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula lajeng ngaten Raden. Lho, mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun mahapunten. Samenika ngaten kemawon. Cekak aos kula kadhawuhan dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandharaka. Kadhawuhan Kanjeng Rama mboyong aku kundur ing Mandharaka kasinggihan mekaten. Saiki ngene,
Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem, tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh. Junjung derajatipun ingkang Rama. Upama aku ora gelem, mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negara ing Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blendra-blendre. Ning yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung drajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wala-wali kaya Krisna tumaming drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa patih ngrangkanana wong tuaku sing apik-apik. Apa pekaremane kudu kowe iso ngladeni Wapati. Nuwun mapunten. Dawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika boten kersa kundur, kula kinan ngruda paripeksa. Lho. Kose to? Ngruda paripeksa kanthi dasar panjenengan boten kurun kundur. Ngruda paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenenganipun Raden Narasoma. Arep njajal Narasoma kowe? Iya. Wapati arep njajal Narasoma. Nek pancen Wapati kepengin njajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati, ayo aja ndodhok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Jaja muntaplir kinetap duka wae asinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku mbasani wekal karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya patih kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, Wapati. Ning aku mung matur karo Wapati nek pancen jajal karo Narasoma. Ayo neng kene ditemtokke yen menang Wapati aku boyongan ning Mandaraka. Nanging yen aku sing menang nuwun sewu lho. Yen aku gawe wirangi wong tuwa ndak aturi tata-tata aku ing bakal ngrangket Raden Narasoma. Monggo Wapati tak ladeni sak gedhekmu legane atiku. Sambato aja mundur Wapati. Mati.
Dadamu. Nuwun sewu nggih. Pepeksa kula tegel kali sampeyan. Raden, kula ngakuni keunggulan sampeyan Raden. Wah Pati. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparingipun Wah Pati. Anggenipun badhe ngruda peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti Wah Pati. Nggih, mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang Wa Bombong dene Paduka Raden Narasoma sampun nggadahi kegiatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep petanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Dewa Bathara atos kaya watu kekarepaning Anggir Narasoma. Ya, Nggir, kula tiyang semua namung nderek memuji. Kula nderek memuji dhateng ngersanipun dat kamur wengdan mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken sageta numusi satemah damel bombong Kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma.
tata mirah ingsun prihatin was pogong mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemakan Gusti kelung rino sak sekarnya Om Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku anakku ngger anakku wong ayu nganti bingung nggone pun bapa napakake kalawan awakku nggonmu tansah duwe sloga ingkang beda kalawan adat ingkang wis pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan saka pertapan nelidang ana ing tamaning pertapan kaya ana sing mbok oyak kaya ana sing mbok goleki nganti selagamu beda kelawan adat ingkang wis Setyawati Pujawati apa sing mbok goleki lan karepmu piye gegayuwamu apa gandeng kowe isih duwe wong tuwa aja sok ngiwakake marang wong tuamu matura apa ingkang mbok singetake ana ing ceceking rasamu gage kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati Setyawati nuwun sewu Kanjeng Rama Penemban estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepada paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak mboten namung jingandika ingkang boten saged nglenggahaken dhateng panjenengan nanging kula ugi bingung napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Penemban lho kok ngono wangsulamu Mara satata ingkang prayoga aja mbebundheti astaning wong tuwa lenggah sing prayoga dina inggih ngestaken dawuh kaya aja selak kaya aja ngapusi wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae jer kowe anakku rasamu nedeng kodeng rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung Marajaba yen pancen kowe duwe penjaluk waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngarga belah yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati Rama Penemban sawetawis kula badhe munjuk atur ya kowe arep matur apa estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Penemban oh la dalah ditiyoni gandayani puspa tajem wancine dhewe-dhewe adat saben impen sing bakal nemahi kuwi yen to wanci jam 2 nganti tekaning gagat esuk winastan puspa tajem utawa kadoro dasih wancine impen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem
menika sampun kapireng kluru ing jago wonten ing Brang Wetan tegese wancine katurut asih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama jroning impen kowe ngimpi apa Rama Premban salebet ing pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kaliyan satunggiling satriya saking nagari ing Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma salebet ing pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa nedya sebaya mukti sebaya mati yo tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem dumadakan sepi samun suwung boten wonten lenggahing Raden Narasoma Rama Penemban wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma kados anggen kula ledang wonten tengahing taman menika kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembong saklebeting tetamanan menika Rama tumuli kula mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dhateng weteng manah kula Rama Penemban mbok menawi raos menika sampun boten saged dipun singitaken jernyatanipun kula sampun wantun walaka dhateng jengandika Rama Penemban ingkang mekaten Rama Penemban menawi Rama Penemban tasih kepengin nyumurupi ingkang putrapun Setyawati menika seger kewarasan mapan wonten ing pertapan ngarga belah mugi paduka Rama Penemban kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma Rama Penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang ngong susu angin ngendi gone latala wong detyan kala lutra Mas Patik Raja Dewaku larak tenan to ora bakal bisa goroh karo wong tuamu nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu lah bener antamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sawijining satriya kang aran Raden Narasoma atmajaning nalindra ing Mandaraka. Oh, Setyawati. Kabagyanmu ya kabagyaning pun Rama. Yen to nganti kowe nandhang susah, aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip. Mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati, tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngarga belah yen ngono pancen pesthi jodohmu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara ing Madras nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma cahayu kowe aja gelo rasamu jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor wong lanang piye wae akeh mula kang sangka kuwi dina iki aku njaluk pamit tunggunen pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama tak budal ngupaya Raden Narasoma Rama kundur paduka Kanjeng Rama Penemban ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsayaning gesangipun Setyawati aja ngono menungsa diwenehake budidaya ning garising pesthi gumantung marang purbaning dat kang murweng dat wis
aja walang ati rasamu tunggunen sawetara aku tak budal golek Raden Narasoma sembah kula ingkang gumiring Jengkar Watu Karama Penemban ya Setyawati. Kahanggro sesumbar lindho bumi konjeng kumaluduk kumaluduk guntur ketup latar ora nyono babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon monggo wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang ning bungah rasaning atiku yen to iki ngungku aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkaning Bagaspati gone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka si Setyawati. Raden panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang ngupaya dengan dika Raden Narasoma monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma.